rujak cingur yo gadu-gadune Mbak Tri. Biyo panganan kok iso nyemek-nyemek koyo ngene iki lho. Iki lho bolo sing senengane rujak cingur, sing senengane gadu-gadu. Wis to, warung siji iki wajib mbok jajal. Iki wajib lho ya iki. Rambut jajal duso bumbune pepek komplit, bahane yo cek seger-seger. Panggone resik tur ricik, dadi mangan barang yo iso tewal-tewal ngono kae. Dibungkus gowo mulih oleh, dipangan ning nggon kene yo oke. Request ora pedes dilayani, njaluk pedes sedengan monggo. Pengen sing puwet duwes kaya omongane tanggomu kae yo siap. Iki penampakane bolo. Biyo panganan kok ketok hayu jian menggoda. Ingetono iki ketok sampai lintrek kaya ngene iki lho. Tik porsine no biyo aku wis to bar mangan tak jamin pekoh aras-arasan ngadeg we. Yo mergo kuwarken kuwi. Lah iki tambahane ombene es rujak beh sewegere ora umum. Soal rasane tak jamin mantul entul regane sak porsi 13.000. Es rujak 3.000. Lah bukae jam 10 awan sampai jam setengah 5 sore. Panggone ning ndi Kang? Panggone ning pojokane Gang Templek Kelurahan Jatirjo. Ancer-ancere nak saka Prapatan Cangkringan utawa SMA siji Nganjuk moro ngidul sampai nemoni kuburan Jatirjo. Terus ngidul saiki warunge etan dalan gendeng karo kok gendeng to? Gandeng karo panggon potong rambut. Wis ngono ae ya.